timik-timik cek bocah-bocah berbakat semuanya. Oh, iki berbakat lah, sing kae berbobot gitu. Lha ta, sinden jiro lupat mo. Iki kabeh iki kok iso limo produk asli Bojonegoro. Lha ta, sinden jiro lupat mo. Tidak semua dalang berani membawa 5 atau 4. Mas beken iki nggowo nek sing murah. Napa ta? Kabeh sinden iki 7 kok. Jiro lupat mo. Lho, kok iso limo ki? Heh? Lah ki piye? Ki apa sinden? Lah apa? Ki genepan. Wapok tenan guys. Iya ditong. Ya ditong wong ki ya melok grupe kok kok ya ditong. Nggih ya. Nggih klamuten. Klamuten. Pangapunten. Pangapunten kok klamuten. Klamuten iki degan to kek. Senior iki. Senior. Lho to, pesindene ayu-ayu. Heeh. Pesinden kok pinggir dhewe. Iya. Kowe nek ngibaratno pesinden sing kuwi no ibarate opo? Anggur merah. Apa? Anggur merah. Tegese apa anggur merah? Regane larang, rasane legi. Nek dicokot, klenyem, klenyem. Masuk. Berikutnya. Sebelah iki ibarate duku. Tegese apa? Hah, diocake putih. Hah? Enek dadake. Iya. Pliket-pliket sithik. Iya. Nek dicokot, ya klenyem, klenyem. Tangane kok blabak iki cah iki. Iki sing beda warna klambine. Nah iki ibarate buah apa, Mas? Buah sing daginge wagi. Apa kuwi? Durian. Tegese apa? Wah, lawa iki. Rada nyonyor-nyonyor sithik. Nek dicokot, kelunyur. Modele ora sah dilebok. Mangan ati-ati. Kok iso ati-ati? Betone gedhe. Kowe nak plalaten, Bong. Kok malah ping bakak-bakakno kancane. Lah kowe mangan tahu ora? Tahu. Lah iya. Sak teruse, Mas. Pesinden berikutnya ini. Wah, buah naga. Lho. Tegese apa? Digadu ya enak. Dijus ya enak. Warnane? Warnane putih enak. Huh? Ungu ya enak. Iya. Eh, saya tahu. Naga kok putih piye to kowe iki? Iki goblok bocah iki. Naga apa kowe? Kowe iki jare piye to kowe iki? Buah kuwi lho. Iya. Buah ya to. Iya, ya. Buah naga ya sepun. Goblok. Iya, ya. Buah naga iki enek loro, ungu karo putih. Enggak tahu makan. Untune kaya nek dipangan. Ya. Piye rasane nek dipangan gembuk-gembuk lunyu. Dadi lemu tingene tok. Dur petak kuring. Wes ora ngerti apa-apa no mlayu dhewe. Sik ta kuwi buah apa jeneng dodol? Kok sur. Oke nek mbetul mangan. Mangan buah iki ene sinden ya ayo. Iki barat buah buah apa, Mat? Iki mau pir. Tegese apa kok pir? Rogane ya larang, siji-siji di mana-mana dibungkus siji ta, siji ta terancangan ngene kene. Iya iya iya. Iya ora? Iya. Kowe temon buah pir kok terus diuncal-uncalno rene. Kene. Dikocekan ngene iki rene. Mesti bungkusan ngene kene, terancangan. Enek kertas e, enek bungkusane ngene kene. Nek dicokot, klenyer-klenyer. Lah iki sak lajengipun. Alah gak wis to. Piye to? Kowe iki jenenge Mbang Cinde, Mbang Kok aku muni dereke ngenyek. Ora muni kok ya melok nang kono. Lebih baik diomong daripada disimpen ning nguri, mbaten ning nguri malah gak apik. Wong terus sing cocok lu terus buah opo? Ora apa-apa. Tak golek-golekno. Golekno. Sing-sing ndi kok takokno. Ning yo amit kowe amit. Amit, nggih wong. Amite rono lho kok aku piye to? Kowe cedhak kono diantem banyu lho rencana. Amit. Amit budhe. Iki angkatane mbokmu lho iki ta. Iya. Niki nyuwun sewu pesinden ingkang salat sengipun menika cara mbok buah buah apa, Mat? Mbok buah no kresen. Kok iso kresen iki? Alah, anger wong iso ngerok. Walah. Ora diapa-apakno manuk breng lu malah notol. Oh iya ya, tapi kan manfaatnya gede. Manfaatnya akeh. Okay. Gue tetombo iso. Diabet ya kena. Nah, manfaatnya kuwi penting. Iki enten pesinden sak lajengipun. Nggih, menika sing paling pinggir piyambak. Ya. Nek sampean sawang sih pikirin buah apa aja sampai kleru. Buah sing luarang dhewe. Buah apa kuwi? Saking larange sampai nang toko buah ra nek dol. Mosok lho. Ya, buah apa? Murbei. Dirasane nek wis tuwek ya legi ning sak dalan-dalan enek. Nek dicokot. Ha?
salah ya nyur. Wong mateng ya ora? Iya. Ya ya kowe ngibarat to kaya apik genah kabeh. Apik Mas bukan? Ya tak golek-golekna ta wong sing apik. Niki ngeten, nggih enten guyone nggih enten musike. Ngono ya apik. Niki kula cocok jenengan imbali kula kalih Mas Komet. Niki ini selain dagelan juga MC dangdut. Nggih. Mula menika niki di jengkarne Presiden Punti ingkang angsal dijengkarke pertama kali. Sakerso. Sakerso nggih. Oke, nggih. Kowe mlanti met. Niki anu ta? Pripun? Wonten request saking panitia. Lah, monggo. Request-e napa, Mas? Bapak Lurah kepareng Jumeneng. Oh, nggih. Minggah panggung. Nggih. Ngoten. Nggih. Jin. Kalian Lurah Lintune terus-e. Tulisane arep nyawer. Eh, kuwi aja mbok aja. Eh, ra oleh. Ya oleh ngono kuwi. Kok iso? Aku tau omong ngono blas gak enak apa-apa. Wah, kacau. Ya neng kono, kono nak neng kene. Oh, beda. Brambang mana nih? Kowe aja ngurusi brambang pantang blok kene. Berarti langsung kemawon nggih. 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 Menika kalau Trijengkar saking Palenggan, Bapak Kades, Bapak Mulyono nggih. Nggih. Tumuju wonten ing pepanggungan, monggo. Ya ya. So menika wonten rencang-rencang Kades niku. Nah, nggih sesarengan karo para tamu undangan ingkang tamu undangan ingkang sampai lebar menikah. Pak Rahmat, monggo Pak Mat saking Brindong. Nah, yang Brindong. Nah, mungkin tukang bawa menikah. Monggo Pak. Nejas. Monggo Pak. Mas Pri. Padan monggo Pak. Monggo sarang kali Mas Mat. Bayi lah kan ini. Iko kloter kedua. Oh no. Bato Pak Lurah. Bato Pak Lurah. Oke. Monggo. Dalane dibuka kedip bu. Oke. Paring dawuh kangge sedaya masyarakat mriki. Lali ya. Sembah nuwun Bapak Lurah monggo menawi badhe paring dawuh kagem sedaya masyarakat. Nggih, pripun perasaane jenengan? Nggih. Matur sembah nuwun Mas Dodok, Mas Komet. Nggih, Pak. Niki wau badhe sambutan empunan. Alah, mboten napa-napa. Sambutan malih nggih mboten napa-napa jenengan sing nanggap. Kesuwen. Mboten anu mboten. Kedhi mawon perasaane jenengan pripun nak ngertos lho rakyatipun. Ya, alhamdulillah. Lah, sekali. Mudah-mudahan kedepannya bisa seperti Amin. Ini lagi. Nge. Karena tujuan dari pemerintah desa tadi kami sudah sampaikan intinya adalah mengangkat potensi. Betul. Karena di desa Napis ini kebetulan alhamdulillah tukul dalange Mas. Nah, mudah-mudahan mbok digojloki sampean ta gak popo. Oke. Supaya opo mentale iku lebih kuat. Mentalnya biar kuat. Nek iso nek saged Mas. Suara ini lebih enak ke piye? Anu sering mam dondong pak. Karo pembersih apa ki? Nek dalang, nek dalang niko pak, lah nek masalah suara sinden kulo. Masalah. Iya kata tadi sing paling ini ki. Tile. Bawa titip aku telung dino nih tadi. Ki cara buah apa mas? Anu ya tadi cangkem tadi diomong tonggo. Iki mau lho anu cara buah apa mau? Cara buah apa Mas? Anggur. Anggur. Nggih. Ampun tangkep sing mriki lho. Aku mau iki kok do gak poenak jarene dalang iki ning gone kantor, jarene kok gak oleh dijak iki sapa sih? Enten to, Pak?
enten kok. Nggih, enten lho, enten lho Mas yo. Eh, aja disebut lho yo. Ngapunten Ibu, nggih. Sing penting duku, anu nomor niku dungane jenengan. Lah, nggih. Mugi-mugi anake kula niki Mas Beken niki saged langgeng saged sae ngoten nggih. Amin, amin. Carane apik kuwi di logoi nganggo lar pite. Kok lar pite ku lek jagone ditel Mas. Nyon ngono kok ya wis. Pak menika ngersake gedhing napa napa? Monggo. Nggih. Ah, mumpung bersama sekar. Kula mboten ngertos iki. Nyun sewu Pak. Niki sinten ngapunten mawon niki ingkang Pak sinten niki ngapuntenipun niki Pak Lurah Sukorjo. Pak Lurah Sukorjo lah ngeten kan lho. Tepuk tangan nggih. Ingkang niki nggih menika Pak Kades Tambarjo. Oh Pak Kades Tambarjo sembahan wonten kawula. Nggih, rencang-rencang ngapuntene mboten saged rawuh amargi ada kepentingan. Oh nggih, wonten kepentingan piyambak. Niki nggih. Iki golek bojo asline Mas Rene iki. Golek bojo. Eh pates bojo. Heeh. Kira Pak Kades endi lho. Niki Pak Sekdes gabungan Mas. Yo nggih. Iki tak gawa munggah iki kok apa? Tak kon nyanyine. Oh, cocok niku. Tapi sawere awak dhewe sing kon nyawere Mas. Lho ngoten. Heeh. Alah mboten apa njenengan kalah apa. Terus apa? Nggih matur sembah nuwun. Nggih. Niki intinya terima kasih banyak. Nggih, sami-sami Pak. Semua masyarakat Nabes, pemerintah desa Nabes, khususnya panitia sudah mengadakan kegiatan ini dengan lancar Mas. Luar biasa. Panitia juga. Pak Carik monggo anu nggo Pak. Lagu. Ya, nggo. Panitia iki juga kompak-kompak ya, kan monggo. Nggih. Nyemangake. Duet, mangga. Tembangin Mbak Sinten. Mbak Erna, Erna. Oh, Mbak Erna nggih. Mangga. Mangga Mbak Erna. Buah durian. Durian. Ketoke jebone rangerengen ning isine. Wow, kelenyem, kelenyem. Iki kersane gayang langsung double mawon. Double? Nggih. Nggih, ngatasi nggih. Oh, ngatasi. Oh, nggih. Mbah Inggi tak sik kuat. Nggih, nggih, nggih. Mangga. Nyuwune kalih kembarane Proborini. Sinten? Sinten? Mbak Ana. Proborini. Jeneng iki Proborini kawit 17. Kuwi ora nyuwun asine wis ngincer. Eh, ora ya ning guri nek satpam kok iso. Nek senane sing kados Proborini kini jenengan kalem-kalem lho nggih. Nggih. Nah, pripun? Kok kalem-kalem nggih? Karep lairno. Oh. Bar mesin mesin. Masa iya. Lho lho lha kuwi lho tenan to kandhani kok. Bar nglairno iso jlok-jlokan iki. Krungu, krungu. Krungu piye? Kapluk ngono. Apa kuwi? Opo kuwi? Ya sampean jengger sik apa ngono ta kok iso. Nggih, menika wilujeng dalu sedaya Pak Lurah nggih ya Allah kula mboten pake kain jenengan Pak ya. Pripun? Pripun? Kok ora sangkring? Pripun? Pak Lurah sing saking Sukarejo. Iya, heeh. Allah isek ukuran pake kaya ngono Mas. Bagus. Lah lah. Allah isek imut-imut lah ya Allah. Nggih. Angger ditanggap Pak ngono kuwi. Apa ta Mas? Hei. Kena kowe ngono kuwi ndang respon to, Mat? Lah iya. Pripun to, Mbak? Anu Mbak Ana, kok jenengan ngertos Pak Lurah kok? Nggih, winginane kula kepanggih kalih Pak Lurah. Teng pundi? Teng Rondan. Lho lho. Sinten? Pak Lurah apa hansi? Ora kersa. Ya cara ngene iki kae. Ditanggap. Kok ora nganggo dagelan to, Pak? Pak. Dagelane ra payu, larang kok regane ya. Oh, alah kuwi iso dicicil ping 7. Ya, Mat ya. Kowe kena apa meneh? Kena ta, Mat? Dipepet terus ya. Akhire, hai hidup. Hidup, hai hidup. Kok dino iki kok panggung sempit kabeh nyabot to iki? Monggo Mbak Ana, kali Mbak Erna. Nih niki Pak Cari ajeng nembang duet kali kita berdua. Oke, okay, kula ugi mireng informasi badhe nembang mangke Pak Cari nyuwune reokan. Nggih. Nggih Pak nggih. Sing reok sinten? Jenengan terus. Lho, kok Mbak Ana no, Mbak Ana no, Mbak Ana no. Cari no sekali-kali. Ngono ya? Nek oh, penyanyi ini pun biasa Pak Cari. Sekali-kali jenengan nggih. Lah jajal ngakone Mbak Inggi wani ora. Sing pundi iki Mbak? Ya sedoyo no 3-3 ni. Oh. Hey, ayo. Napa nggih? Ih, mah aku cedak komen mah. Senggrayangi bokong bareng ya. Apa gremeto ning bokong bareng nyapa? Bocah kok celutak. Kok cinta lah lho, Mas.
Kowe kok kincil wae lho. Lakon wonten gila Kang Mas. Nggih. Seterengan. Iki seni karawitane napa? Sekar Jati. Sekar Jati. Sesarengan cakni. Nek dalu terus e cakni mboten cakno. Oh sing ngendang nika. Nggih. Iki kok baris kaya apa upacara. Nggih. Awet. Yang kamu ngomong aku ini September itu hut ini ki hut lo apa huti hut daya apa daya hut hut ki singkatan ya kepanjangannya apa hut siapa yang dapat tetap hut hut ki singkatan kepanjangannya hut singgawa hut lambe bu incuk rencana tak kerabuk kok gregeten aku. Lah kowe roh kok takon. Hari ulang tahun negara Indonesia yang keberapa? 27. Nah, 17 Agustus diperingati hari kemerdekaan. Betul pinter lho ngeten iki lho Mas. Cocok ngeten iki. 10 November diperingati hari Pahlawan Nasional. Pinter cerdas kowe. Jemah lagi diperingati hari geblake mbahmu. Ya piu. Kok iso teko geblake mbahmu. Saiki aku bali ning ibu-ibu. Kowe ngurusi bapak-bapak tenan lho ya. Sing lagi bapak-bapak. Aku tak nyerang ibu-ibu. Bu, pindah meleng nggih sing semangat nggih sing banter. Merdeka! Pindah meleng kurang banter. Merdeka! Kula gantos. He, jenengan jawab bu ngoten nggih? Ya, coba. He! He he he. Hei, I love you. Mwah. Bantang lo, bapak-bapak lo, dang. Kita aja santai. Aku ini bisa mandi ke lo. Kenapa? Ibu-ibu ya lungguh HP ini. Wey, lo kok terlalu ngomong. Wey, wey. Tadi gue aneh apa? Nyapa lo, wey. Kodok melebu. Ini kodok lanang kok. Kodok! Wey, kok kodok punya toko ini? Iya, wey, mau. Hei, anu, merdeka, ngerti lo. Bapak-bapak. Merdeka! Lho ora patek jawab. Jawab ono kupinge bosok. Lho 1 2 3 4 5. Lah nek aku 776. Lho, merdeka kamu. Rungu jitokmu kowe. Merdeka, Pak. Saya. Iya ta Pak. Wong bapak-bapak iki rungu dhewe iki. Piye? Deka. Wong ora melok bedil-bedilan berjuang melawan penjajah, karek muni merdeka kok mau wedhit lho. Awake dhewe iki karek menikmati kemerdekaan. Betul. Ya ta. Meskipun ya apa-apa mundhak. Kok iso? Lho, iki apa ora ndelok TV lho ta? Aku TV ku ya kadol kok. Padha kadol ya. Jelas. BBM mundhak. BBM bebokem. BBM. Iki sing ora mundhak susu. Lho. Susu ya mundhak, Pangga. Mundak, itu saya kata aku tuku kok ya orang regane tak kira mundak gini piye toko ini nak oh tak kira mundak gini tau omonganmu weh aku gak merdeka-merdekanan tau lorah merdeka-merdekanan weh ki lo salam rumiyen kayak tuau nete-nete rasalam lah aku nunggak ya wis tau lo gantian anak aku ya anak kue ngono lo mas jadi wongin di pikiran DWD lalalalalala sampean jegel aku mas Pak aku lemu mbok jegal terus dendangan kaya slender ngono. Kowe iki nak ape gawe banyolan mbok delok-delok. Kenapa? Iki lho disanggoni tebak. Eh yo. Lah iki mbok des rono gak yo kono kebru. Oh. Iki kok main ngono terus ae. Oh, aku mbok agrok-agrok bolak-balik yo biasa kok. Lambe ku ngenten judur karo. Wa barakatuh. Allah. Kok iso rono ki lho kawitane wong muslim ku lho salami sing penak. Mas, aku jak omong kok Mas. Saman dalang apa bakul panggang jadi kok panggang rasanya keli wayang dikenak-kenak nok lho lho kuwi ngono ki milih-milih lha iya dikira wayang sing kena didol entang engkang baku teng mriki nderek dudonga dumateng masyarakat napis sedaya kemawon niki salah satu desa yang sangat banyak sekali betul. Terdiri dari beberapa dukuan dusun ah aku sampai rapa lho to nek 12 11 napa kali 11 nah niku 11 11 nggih Mas nggih dusune wonten kali dantang termasuk riki nggih Mas nggih iki kene apa ora to
aku tak kene cuma kuliahe ning Adong ngono. Kowe apal dusun-dusun ning kene kabeh 11. Kowe tak omongi ya. Ning kene iki enek dusun sing ra duwe sirikan tak nderi. Apa to? Dusun Tawaran. Dusun sing ra duwe sirikan. Mangan walang ya tawar, mangan. Tawar. Pokoke tawar, enek-enek. Dusun sing senengane sedekah. Apa ki? Bagi. Enek-enek. Piye? Apa kuwi sing dusun sing pokoke betina melekan. Apa kuwi? Karipan. Karipan. Kok yo karipan to, Dek? Ana neh, Mas. Apa? Dusun sing senengane mikir. Apa kuwi? Jumblek. Kuwi jubet, sapuk. Ala beda tipis saya ngono kok, Mas. Mas ngono. Ya ya wis ndongakno sing apik-apik. Derek dedonga mugi-mugi sedaya masyarakat mriki pinaringana sehat. Amin. Dicaketke rejekenipun, ditebeke sami kalonipun, tetep guyub rukun kompak selalu. Amin. Nggih, amin. Niki acaranipun peringatan Hari Kemerdekaan RI yang ke-77 tahun. Jaman biyen Mas nyuwun sewu. Jaman biyen perang-perangan Mas, toh nyawa, toh bondo. Heh, perang tenan kok perang-perangan. Iya maksudnya tembak-tembak, ditembaki ngono lho Mas. Iya. Karo para pejuang melawan penjajah asing. Iya. Mula menika awake dhewe ini tinggal menikmati, melanjutkan. Menikmati. Betul. Caranya bagaimana menikmati kemerdekaan kita? Kita isi dengan hal-hal yang positif. Positif, positif, positif piye? Positif. Lah kaya Agustasan ngene iki awake dhewe ya kudu memberikan hal yang baru, memberikan semangat. Semangat. Ayo diisi kemerdekaan ini. Kasih deklamasi. Oke. Okay. Yang positif, mendidik, ya tuntunan ya iso dadi tontonan, iso dadi tuntunan. Nah, siap. Kowe musike aku sing deklamasi. Oh iya. Siap nggih? Kowe kok klenga-klenga dunung apa ora to, Mas? Piye to ki? Kok keting aku ngono kowe? Aja nesu-nesu. Tenang, Samsuri. Samsudin Samsuri. Saki dunung ora. Mengisi kemerdekaan dengan deklamasi. Iya, jangan tang isi. Cek satu dua. Pahlawanku. Kau pejuang demi kemerdekaan Republik Indonesia. Aku mau apa ki? Ya ampun. Kowe dijak setelan kok gak muni to, Mas? Ya muni ono. Kowe kei lagu sing sedih. Oh. Lagu syukur. Iya, iya. Iso piye lagune? Ki ora syukur, ki jenenge tawon ndas. Mane penyanyi terdurubung tawon lho. So dirubung tawon. Nana. Ya gak usah rokok. Piye piye piye? Wis to. Nana. Ayo. Bayi mbok warai. Bayi. Pahlawan. Pahlawanku. Kau korbankan jiwa ragamu demi kemerdekaan negara Republik Indonesia. Pahlawanku. Jasamu tiada terkira. Kau memberikan semangat kepada putra-putra bangsa. Pahlawanku. Aku tak mungkin bisa meninggalkan perjuanganmu yang sangat-sangat menebarkan dunia. Pahlawan. Jasa-jasamu akan aku ingat selalu. Pahlawanku, aku bangga kepadamu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah ngono cah bayi ya isa. Aja ndelok cah bayi ngarep pahlawanku geget-geti kancane. Lho, aja ndelok mikir, aja ndelok kata-katane no Mas. Lah apane? Kan iso meresapinya, meresapi. Alah jane kok meresapi aku meres wedhus saya kulino. Mikir. Ya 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 ya. Kok engkek mendagelan sitok iki? Maafkan kami pahlawanku. Iya. Aiyah. Kami yang selalu membuat dosa Abang di atas bumi yang telah kau perjuangkan dengan nyawa. Hawaku rumah. Meskipun kami tahu kau bojomu loro, kau tak akan pernah
lupakan bojo eno si sayang sing tuwa jaluk ditinggal gitu cok koyo kowe malu piye toki aku ape deklamasi yo deklamasi deklamator mon lah nek bojo loro lah karmu piye musike sing sesuai oh iya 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 cuwakari raiku raimu mani lut kowe iki aja aja nesu-nesu tenang telek toh kok ya ya maafkan kami pahlawanku manu kami manu yang setiap hari selalu membuat buntute kami tak bisa memberikan yang aduh benak Manu itu tenan iki bocah ki asem e. Lah tenanan piye wong kowe ya lagune manuk ngelu lho. Maksude ngene lho. Ngelu ngeluin ndas. Kene yo nek ndase. Ana to? Helmina. Wes, maksude ngene lho to. Piye piye? Nek aku deklamasi kaya awakmu iki piye bisane kabeh terus padha sedih nangis geru-geru. Oh gitu, kan aku baru paham. Kira-kira cipok nana. Tidak kira aku kan cipok lo. Ya ya aku paham mas. Bang, ngono lo. Ngerti ya? Ngerti. Pahlawanku, darah yang mengalir demi kemerdekaan Indonesia. Ini kami tinggal menikmati semuanya. Kami tidak akan pernah melupakan dan kami akan selalu mengenang jasa-jasanya. Kenapa tadi? Kabeh wis pestine ya. Gimana apa sing keterak dam? Itu nih ya. Wah, kena mataku tenan e, asem jagi. Nyiprat saiki itu to. Aku pirang-pirang dino, mari tuku bolong lho saiki. Tenanan ki. Ya, emane men permangan iwak e. Iwak didono ning mripat iki piye kok saru kok ora penak. Oh, ora penak ya iki kene. Ana omonge ya nek gendinge nek lagune. Nggih. Heeh, sesarengan kalian nomor iki. Apa? Mas, saya omong Mas aku. Sekar Jati. Lah Sekar Jati lah. Ya, biasanya sampean wis anu sering ngetutke. Sering ngetutke kula seneng nak nderek anu teng ngriko-ngriko teng luar kota niki biasa. Nak teng ngriki Sekar Jati luar biasa napa male petuk Mas Angga. Nah, ini produk lokal Bojonegoro yang harus kita angkat. Mumpung disiarno lewat YouTube, mudah-mudahan dinas-dinas terkait juga memperhatikan budaya-budaya yang ada di Bojonegoro. Oh, Bojonegoro ki gudange budaya ketoprak enek, reok enek, kabeh enek, wayang enek, dalang enek. Nah, ini karek bandani. Iya, Pak. Iya. Nah, saulan pisan Mas Rangga mana di stok dana 10 juta. Lo kan iso mengembangkan. Lo ki dana konti. Lo ya wis ndak mau tahu kita rakyat tidak mau tahu sing penting penak ngono ae lah ya. Iya, Pak. Iya, Pak. Ki ketoke alus ning asline maling ketoke kowe. Wis ora usah mikir, wong ora pejabat tanya apa mikir. Aku ora mikir kok. Iya, Pak. Iya. Cik, cik. Semen aja nggugah singa turu lho. Kena aku tangi wotelah tele. Sing ngajak mlaku mong sapa ta? Kowe nggo. Sok kowe. Kalau wis wayahe metu lah kene nritis-nritis liwat guri-guri jagung-jagungan kuwi iso keblegong kene njaluk serampat. Lah ki mumpung mlaku tenan teko tawaran lho, Cok. Sowi. Aku dhewe yo mikir terus sambung ae. Lah ya aku dhewe yo mikir munggah ki lagi iki lho Mas, digambli kaya ngono. Jane ki dagelan opo ape upacara. Lah nek kira-kira munggah dagelan kaya ngono mbo ansip loro ki dunggahno kene. Lah men ketok gagah ya ora. Tenan to jane kok e. Ya. Nah, tapi ya melok seneng kok awake dhewe. Seneng wong ditangga. Lho iya, maksudnya ki saged dugi mriki ngono ki melok seneng pepanggihan kali masyarakat mriki. Nggih. Lah nek apa musik ki kaya mau eling upacara. Baris kene, sini tak atur kene. Baris, aku suwi ra pacaran. Upacara kok pacaran. Lah ya ora pacaran. Upacara ora sanggo en. Coba, siap, break. Waduh,
aku kan nak nyiapno yang ngono jenenge Sunari tetak saiki stroke lho. Kok stroke piye? Ora cetha belas. Ya Sunar B kene Sunar A kok beda kok. Wilujeng dalu padhalang. Lho iki ora apa iki Mas niki. Sing Mas-mas. Dalem? Kasai Mas-mas. Dalange suarane apik piye? Sing Mas-mas. Oh, sing Mas-mas. Aku iki ayo Om sedar. Barisae teko kono lho. Iya. Tarungane dalange suluk tak kira anu ral. Wah. Ya ini wis satru dua aku. Oh suluk kok satru dua. Kaya kaya. Heeh, nyuwun sewu sugeng tetep pangan riyin, wilujeng dalu. Paring asma sinten, Mas? Kula Mas Beken. Sinten? Mas Beken. Lengkapipun Mas sinten Beken sinten? Beken Hadi Wibisana. Oh, pi dalem saking pundi Mas Bek? Pokoknya nebut Mas Beken. Lah yo kan panggilan kan gak masalah. Saking pundi pi dalem? Saking nape? Saking rencol dhisik. Mriki mawon. Nggih, mriki mawon. Bakat jenengan kedah diteruske. Nggih. Kula mireng suluke jenengan iku mireng dalang Anom Surata. Suluke pelek kali Mbah Anom. Sing kasete wis pecah kae ta. Lah setel terus kok. Wis senenganmu kok ngentai. Mas tenan saestu swantene penak tenan kok. Iki kula nggih tanglet Mas Beken niku nama asli napa julukan? Niku nama piye ya gawan bayi. Dalange lengkap niku apa sinten? Ki Beken. Hadi Wibisana niku nama panggung. Nama panggung. Nek Beken niku anu napa sangka tangga teparo. Oh ngoten. Nggih, asline kan Mas Kan. Diplesetke Mas Ken, plesetke meneh Mas Beken. Akan kebleset. Mbok nak oleh usul ki anu bekene diguwak wae dadi karek Ki Hadi Wibisana. Lho, mato. Saman ping pisan apa pun bolak-balik dalang niki. Kalih. Ping kalih. Nggih. Alhamdulillah melok seneng lho. Napis di dalang hebat. Iya to, bibitan wis talenta. Heeh. Tanggoku kan tangga desa enek mayang pertamae nganggo kerdus. Disetelne kaset. Heeh. Apa ngono kuwi? Lah niki wis gamelan tenan. Asli gamelan. Lho, cah ning kene. Wong ning kene lho. Samara kondo sing ora rasane anu tangga desa kono. Kono. Iku dhewe nyekeli kenong apa nyekeli. Samane yo melok rene. Lho. Mas Angga. Lah ya Mas Angga. Iki anu dalang jos-jos angger krungu gong menyang terus. Nggih. Suluke peyo. Api ya. Jane yo biasa. Iki malah ra cetha kok. Sing jelas sih bakat sing piyai-piyai nem-nem ngono kuwi ndang dikembangno terus cah nom-nom ki ngono. Uring-uri budaya Jawa. Nah, aja sampai budaya Jawa digerus karo budaya luar. Ngono lho, Mas. Aja mung uring-uri tok ya ngurup-ngurup kados menika teng napis. Nah, nek nguring-uri tok nyetel kaset ngono kuwi nyetel YouTube iso. Ning nek ngurup-ngurup melu nanggap. Lho ngene iki lho. Akhire awakmu ambek aku iso mbadok. Lho ngono lah nek kur nguring-uri budaya no aku ku aluk budaya Busri Butin tak anane Bunyami bakal sego pecel kuwi sono wapuk kok seneng anu masa dagelan piyayi luhur mbok ndo badok iki ngene Mas. Oleh Mas ayo. Beken yeah, mumpung ketemu kalih kula nggih ta jenengan kula anu warai trik amrien dalang niku sukses laris. Oh nggih. Pripun asli niki mboten guyon. Ah, niki jenengan ndamel promo napa pamflet-pamflet ditempel aja kalah karo sedot WC. Lho, kok malah mau padakno sedot WC iki piye to kowe iki? Kowe nang warung lene lagi mangane ngengetno kuwi jenenge cagak listrik e sing sedot WC. Iya. Hubungi aja gelem kalah karo kuwi no. Dalang asli napis. Yeah. Yeah. Main 3 kali gratis 7. Wow. Laris. Kuwi ora mok laris. Yeah. Dalang rasane yo ndang bangkrut. Lho, sing penting anu tunoke tapi kan lho kebelakange kan tek to. Lho, kok entek piye to kok kebelakange iso jaya. Lah ngono. Niku nek masalah bab tanggapan Mas Beken. Yeah. Nek kula bab suwantene panjenengan jane pun cocok. Yeah. Ning nggih ngoten niku kedah enten sirikane dadi dalang ngoten niku. Betul. Sirikane napa? Kados dalang kersane swara penak niku. Nah, ampun sering. Betul niku. Ampun sering. Niku penting soalnya dalang niku mulai jam 09.00 sore omong sampai setengah. Jadi ini harus dilatih. Ya. Pita.
penting niku. Pita suara itu. Soalnya apa tuh modal utama sebagai dalang itu adalah suara. Pita suara harus kita rawat. Rawat. Dadi kados kula ngeten niki wae nggih. Hei siluman ketonggen. Aku ngiwangi kowe. Kowe ra ngiwangi kowe malah apa mateni dalangku kowe. Mbok yo aku kasih kesempatan nanti setelah gua baru elo. Aku semangat ta kowe karo kenapa ta? Kenapa semangat? Ngacak nunggone Mbah Ni ta. Mbah Ni sapa? Sugu yo apa kowe karo? Sugu yo apa? Korea. Patang sak. Lah jere tak kelatusi. Lah jere. Ya mbok pangan ngono kuwi. Iya sate. Lah jere kowe pengen lemu. Mulane disugoi Korea. Siriane kedah wonten dados dalang. Terutama swantene panjenengan itu yang pokok yang utama. Lah, pokoke swara ben ra cepet entek, jenengan kudu duwe sirikan. Sirikan. Aja pisan-pisan jenengan mangan sing panganan sing panas-panas. Kaya ta? Kenal pot lagi mendek. Kuwi gak oleh. Mangan sing adem-adem ya ora oleh. Kaya ta? Es batu ungkulan tonggone freezer gak oleh. Wong catuken. Wong catuken kepangan ya ora oleh. Kumkuman sarong ya ora oleh. Gak oleh kuwi penting niku. Napa meleh kok jenengan ampun dahar sing bangsa-bangsa lembut? Kaya ta? Glepung. Gendruwo. Kuntilanak gak oleh niku. Sirikan niku. Mun to nek jenengan laksanakan insyaallah kukut-kukut. Iya ta iki awake dhewe. Lah timbang kowe kuwi gak sing jelas jenengan iki gadah bakat, tolong dilanjutkan lagi. Yeah. Insyaallah jenengan bakal dadi dalang ingkang kuncara. Amin. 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 Mas beken kula ngeling-eling. Bek bek wis ngandakne. Ken iki akeh sing ngken. Dadi wis wong tanggapane bakal lumintu. Lumintu nek nanggap kadang ya akeh sing ngongkoni tok ya enak sambatan. Ya. Ning awale sambatan nanti lama kelamaan insyaallah nanti akan laris. Laris. Yeah. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nyuwun sewu gempil kamardikane panjenengan kula nderek ngadeg teng mriki nggih Bu nggih. Kersane ibu-ibu mboten ngantuk, kula nyuwun swantene panjenengan nggih Bu nggih. Mangke diwangsuli nggih, coba minta suaranya. Merdeka! Merdeka! Sekali merdeka tetap. Siapa kita? Dagelan. Alah alah kok. Kowe tau ndelok TV ora ta, Mas? Kadul nang kok TV-ne. Corona rong taun iso adol TV iki nyapa lho. Kaya TV TV. Siapa kita? Indonesia. Indonesia. Kono lho buke ra kowe. Kok nyapa kowe kowe jenenge pilih kasih. Nyapa dipilih kasih. Semene kae mbok celuk ibu-ibu bapake piye? Sepurane, Mas. Aku sing tak like iki mau ibu-ibu tak. Lho, ibu-ibu ki penting kok e. Ah, ya bapak-bapak. Ora iso, ibu-ibu yang utama. Alah, tenang ambek aku, Pak. Wes, aku tetep ibu delok to. Lungguhe ta wis ketara to, Mas. Alah, ngrepoti ibu-ibu iki. Kok iso ngrepoti? Lah ape ndelok wayange kudunge ganti ping 17 kok. Sampai delok to, enek sing anu lho. Apa? Badrol. Regane cek katut kandil. 18.000 lho katane. Kok iso 18.000 piye, Kak? Perfeksionis. Perfek apa nae bapak-bapak yang kersarongan kupluan budal. Karo nyekeli apa? Udut. Wis beres. Kene enek kupluke miring pisan wis kalah dadu iki jelas. Ora masalah sepeda melek. Lek. Lek tetep lek ibu-ibu kok e. Bapak-bapak. Eh, Mas, kowe tak dari ya. Kowe iso teko kene iki gara-gara sapa nek ibu-ibu? Ibu bundasmu no. Lho. Maksude bojomu sing utama. Kok iso bojoku ngaku rene dhewe ya. Lho. Maksudnya orang rene dewe, iki lho klambimu iso apik, iso licin, sapa meneh sing nyetrikano nek gak bojomu? Ibu-ibu. Kemeruh. Dadi sing kemeruh laundry. Udah kelan mampu kok terus bojoku tak pengang. Penging. Heh? Pengang iki apa lho kowe iki kok tak penging. Apa kowe? Laundry. Laundry no. Engkek kowe. Piye? Hidup pisan harus engkek. Lah kene bab kambi. Apa? Saiki ning omah sapa sing ngrumati nek gak ibu-ibu kowe digawe nang mangan. Sing gawe nang mangan sapa? Lho lho lho. Ya pesen lho. Inferior di. Apa? Inferior di. Piye piye? Panganan teko dhewe iku lho, Dok. Jenenge apa? Inferior. Wah. Ora pengalaman cangkem nek kowe ngrawe dhewe ngubungi nomor kuwi terus apa sing dipesen pamane pitik, pitik teko. No. Kuwi panganan. Ya, dan nek kopi, sapa sing gawe nang gak ibuke? Gedhe kan kopi kare gawe dhewe. Angger kompor dicetekno kaya banyu kaya wedi. Dadi eh bubuk. Lho bubuk kok wedi piye ta kan model kaya wedi.
Untuk modelmu aku mengkek men toh. Ora engkek iki iki logika toh. Tetep aku like ibu-ibu. Lah karepmu aku like bapak-bapak. Saiki lho sing masalah pokok. Kowe duwe anak iso kondi. Ah kowe mikir, mikir kowe. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Sing hamil si 9 bulan 10 tahun iki sapa nek ibu-ibu? Piye to? Hamil 9 bulan 10 tahun iki jane dusung lapar toh. 9 bulan 10 hari. 9 bulan 10 dina. Lah. Jane opo kok 10 dina iki sapa nek ibu-ibu? Hamil ta? Hamil. Lah sing ndong nyetori material sapa? Bapak-bapak. Iya ta Mas beken. Lah kowe nek kata setori apa? Aku dipet kene, Mas. Alah, ora Jawa kae. Ora usah jamong. Wes kowe urusanmu karo aku. Ora iso, aku tutup ibu-ibu sing tak utek. Oh, lah kowe isone meteng apa? Ape kosot. Lah iya. Ora iso yo butuh material. Sik, kowe tak takoki. Piye? Kowe saiki ning ndi iki? Iki ning panggung blok. Maste panggung iki nemplek apa? Nemplek kuwi to besi. Besine nemplek apa? Nemplek lemah. Lemah sing gedhi bunder sak donya jenenge apa? Dunia. Basa liyane bumi. Bumi iki wedok. Ya apa ora? Mbok ora enek sing jenenge Pak Mi. Tetep like ibu-ibu. Bumi dibutuhkan oleh orang dunia. Bumi. Ora enek sing jenenge Pak Mi. Rungokno kowe cangkemmu. Bumi enek apane? Bumi enek sumber daya alami yang sangat melimpah. Carane njupuk dibor sing duwe bon wong lanang. Tenang bapak-bapak, ibu-ibu gak mungkin apa ngebur dewe. Sing dibur aku kok. Oh, laki-laki srekel kowe. Eh takok iki ta? Eh tak bur kowe. Ya apa ngebur kowe. Bocah iki kok engkek menah. Lah kuwi tawa kowe ra gelem ya wis. Wis tenang kowe tetep like bapak-bapak. Ngapa lo? Lah bapak-bapak lo dadi teni iki no. Apa? Angger jam 2 jam 1 kuwi ning warung pesen kopi sak cingkir kuwi setengah dino. Loh, jajal kan ngetero anake ngaji, godhek-godhek sik ta kopi kuwi, Jek. Loh, kuwi penting lho, penting kok ndi? Seserangungan anggenipun kita kan dadi cangkemmu malah kaya entung jaran kowe. Ateges. Ateges kowe. Wong iki perlu rawung karo tangga teparo, lho ya ta karo ngrungok-rungokno kabar, kowe kan gak ngerti to. Apa? Kados Pak Kades Pak Mulyono. Menika rek. Loh, ditangkap kok yo kudu ngerti no, Dul. Iki Pak Mulyono riyen iki bisnismen. Bisnis apa? Petani Brambang sukses. Weh, lah kowe kok ngerti lho? Ngerti no, ceritane karo aku. Aku sing jukuk. Oh. Nah, petanine Bapak Mulyono menika. Berarti langsung sukses. Wah, lah pertama kali ngerti. Piye? Tebar bibit iki sak kintal. Wah, panenane to. Wakih mesti. 40 kilo kok. Sik ta. Kowe ora badhe ning tuna. Lho, kuwi termasuk. Lah wong bibit sak kintal kok panen 40 kilo iki apa ono? Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Oh, ngono lho. Nyatane saiki brambange ya lho laris. Takono blurah to. Kowe gelem piye kok takono blurah kowe. Sabar. Niki wujud kabule napa panu Mas? Agustusan.